Wong lanang sing meneng wengi kuwi dudu ora mikir, nanging nyimpen beban ben omah ora melu goyah. Nalika bojo lan anak wis turu, dheweke isih tangi karo pikiran sing ora gelem rampung. Dheweke mikir biaya urip sing saya abot, mikir beras sesuk, lan mikiri carane omah iki tetep urip. Dheweke uga mikir sekolah anak, mikir kabutuhan sing saya akeh, lan wedi yen sesuk ora cukup. Ing pikirane mung siji, aja nganti keluarga weruh yen aku ki lagi ringkih, lan aja nganti omah iki krasa goyah. Mula akeh wong lanang milih nguntal susah dhewe, nyimpen wedi dhewe, lan esuke tetep mesem kaya ora ana apa-apa. Wong lanang kerep milih meneng dudu mergo ora duwe rasa, nanging mergo ora pengin keluargane melu krasa abote. Akeh wong ngira bapak sing meneng kuwi cuek, padahal sing paling sepi kuwi asring sing paling banter perang ning jero pikirane. Dheweke ora gelem cerita, nanging wedi yen ceritane malah nambah beban wong omah. Mula yen ndelok bapakmu meneng, aja buru-buru ngomong dheweke ora mikir. Bisa wae ing menenge kuwi dheweke lagi gendhong sak omah.